ngajar pangkal modal turun soroteng pebonan kang badan nawasikan hal-hal dan jagat karena senang tondo kawisan bisa sono sinau tulang ini wilopo mestu maksi sertantur lampai budo jinantur tutup ketelot kolap den para dio uinur sito ngupo-nguparing neskoro karo YouTube yang zaman Purwo Wini Sudo terengkang Binomo Domo Mangjo tekap kawasan Bubito Rangulon di Lambang Ngatumpo-tumpo Manggung Panggung Sak Moweng Koto Yesi Rejoto kita mau ini kangkai wadi dosoko Eko ilang sawiji adi liwi doso yang sepupu yang kawitan jelas jantung upaya projo sewutan antus sadoso satu sangat akan kali mungsak juga pambugani raton Iwironto Uspun dan kawanan tokrat panjang unjuk pasil kirok jinawi kemarin pato karto ranjo sikat ini jinawi tok panjang sekarang itu ujung sekarang itu mau jenis kalau seperti ini lapangan dulu dari kenyataannya panjang obori dulu kukusnya jembaran jajan masih rukir pasir samudra sekarang gunung kotoran kita ngelapan kerahkan pagungan dengan kendali sobat terjalan ini akan pasap yang ngadu nakan bandar dengan langkung akhir ingat jengkus kata itu yang itu lapan itu ketinggalok ngawi lok keduduk ngawi tadi mapan sikit lupangan waris opo kang sinan cepat bisa tuh ijo yo Ketua yang topo kau ing hari rotok tinggal aja main tok di bidang truk semanten pandai po kau Gemalang ini usul agaranya kurang kudo lestanturi mentantolo dari ketinggalan lu selalu kaya ini jalan torongan bisa kedagangan yang tersak seperti langkah nanti bukti monto negari perang diri datang wenten sang bekoro kalau kau lu ikan samyo maraswan ketinggal jejelat lebih tepung tari kesana jalan kepapan ini ya tinggal rupa kawit senajan to'ah yang pulau kawo datang renteng yang luar hati dan kesang ini itu pasinani yang berlaku dalam noto menengi negari itu kami bos pundang kau nang-orang bawa cari wati-wati kepati-pati satu mati dalam umur kemlain itu kinar lo todo sehari kecil kami berkumpul asal ini roto lah kami dodo yang pati di gobengnya dan pemain nyempet mandro kang bisa menyutur ratu miyuk para maharatu para Marajo samyo tur pangko bali dadi putra
Kathah ingkang ngaturaken bukti wah gondong pangamparan. Budu bakal budu dadi ing bagus mung pati marang poyane kawutawan. Aniki semanten candhane dari sing kendel kang dosa namane Ratu Dosa lan Sepura iki kasih nang den ucap no bejuluk Prabu Mangsapati yo Durgandana yo Mas Wapati Lenggagapaken Tono lan kasut babut ngagem kaprabu nang Indropati Yalpati Kaloro sinawuh bakal tusu ing samirana anggota Mas nganti sak jawining langkah menggerakkan para abdi ingkang sami mampu putrane kaprabu banyak sarung-sarung harto manikola dadakan di Kencana Kastemas. Dalam ini wayah kekalih kembali kemanian Raden ing ngamarta Raden Dewa Yasa Dewa Raden Nakula iswanya kutu-kutu maritun kaya punjering kantara nampi iswane nalinduk negari ngamarta Prabu Kunto Dewa sawuning Kresna marang ingkang wayah butuh kuning acarane lenggah jajar marang panggaing Pandhawa Raden Werkudara Yogyakarta Satya gadah piduksa pintanging tor ing awuh dalem wayah Raden Janaka ya danang jaya bagus wananing pantes pinarya kegudaning para wanudya Raden Werkudara mengkaraken marang ingkang rayi Raden Setyaki Senopati ing negari Ndorowati so pepatih ing Wirata patih ilmu Yuta Raden para kawula sebelas palan yen to kaca terus saking para kawula kaya jalan tiku di daratan para iman kula datang ngalisik maruta datang lumampah ngungkapin suara yang kurabdi Ritem Pantara Dalu Pating Jende Pating Jalan Utawa Sang Winata keparing dari sabdo ingkang kinartondo Pendekang mus mangkum ing ngakasa pangambalan Dosa Grebes Kabaya Kumenesti kumlap kumedhep kaya kumlap ping kaping sawetara tanggaping samto para kawula kang sedina malaswan yang kubur suarane kaya bisa kubur balurti kaya negara kalebon parang pamut parang wae kanca jajal kanca kang seka jajal kan Pandan
non soro bing pepunang ban padang manendra kang berkadang pamarta Anjali sang puspitong Sritinon ing pasewagan pusana maneka papuput piteng Udyono yang pandra sarwa nggih manekna Ubro Prapanyo suwirat Tengaring tejo leliweran kilat sisiring gawe
Wimbo kekondom ring Maruto Mando saparan mengambak yo to sedeng kang sliwa Mo Prabu Madhurapati Presti sing tampar kencana Asri rengganing busana Kinontrang kontrang sang margana Yayawan Bathara Gendra sini wae tinju moyo Nalendra rumangandika Nalendra rumangandika Jagat Dewa Bathara muga-muga temu kuwasa tansah ngayomi marang kawula Dasih Kewati Patih Kirbito sedherek kang pamikirmu tak kirimi maju marmane adoh tak lagi tratawataki mung bakal nggut pawatane para kawula apa sekiranya ana kang upamane ladak ing kampus digonggonan tanpa ratu tinggal pabro ingkang Bawaloka iso pribadi kang bakal mubo mahasiswa ayo pun terus bantunya sangat jari yen to ingin nuwun tengah ibu-ibu wonten ingkang ngrewaken gawuh sedaya sayek saestu kapingangkat Dr. Hadani Projo malah kathah ingkang ngaturaken bulu bekti iwah glondong pengarepan unjuk wonten ing Abiyantara Bayu Kokon syukur binagis mrasilani yen to para kawula kena kinareng ruang tempat apitung lejung umbara prayogano siswa ayo dulu wis kaken dawuh kanthi dewan mungkutong nggih putuku Bedho putuku Puntadewa Werkudara Janaka lan kembali sawise ngadeg ana ngarsanipun Hyang padha kanthi piraja suwan kula nuwun iki Kanjeng Hyang nampi pangestunipun Kanjeng boten wonten alas tunggal menapa kepareng
ingkang wayah ngakhlaken pabekti kunjuk wonten sadaping pepodo ya kono yang toko kanthi buahe pamikirku ora liwat umure pati dadi tapal jaga pundi dados jejimat pariping masaku tanpa loro nampi pangedone bumi kanjeng yang betul wonten ngalangan tunggal mopo sebab bekti kula kunjuk semanten iki sabekti kula kunjuk semanten iki sebab bekti kula kunjuk kanjeng yang koyo Werkudara Janaka lan kembang tak tampa kanthi duwe pamikirku. Sawise sawetara lenggah ana ing negara Wirata ngundi dawuh marang kabeh pinisepuh. Ing panenggane iki kono yang bakal yo besok perkara saling dorong kang wis dumadi kang wis digelar antarane Pandhawa lan Astina. Yaiku sayembara wujudake panggugahe marang putuku Bathara Kresna ingkang nembe wae tapa ing petapan Balikambang. Banjur kepiye? Purwa madya wusanane putuku Puntadewa. Kepareng basi maturyen nuwun lepat kula pamunten kanjeng ora dadi apa nampi panjenengan kanjeng saged kasembadan inggih punika Koko Prabu saged munggu anggenipun keteki wonten petapan Balikambang lumantar saking Dimas Janaka kanjeng syukur bener bejo sewu ketelo yen apa kang dinayuh marang putu-putuku Pandhawa tansah pinayungan marang ing mawa kuwasa ing kasinggihan sak banjure sapa ingkang mangerti apa wigatine putuku Bathara Kresna tapa ana ing Balikambang yen sapa kadang sugeng kakangku sawise bisa dirugah marang lamprongadiku yaiku ora ana liya meneh gayuh marang kemenangan perang Bharatayuda. Dewa sepuro jeneng kakangku Gunaka kanugrahan yaiku mujudake Citapsara ingkang isine besok yen ana kedadian perang Bharatayuda sapa ingkang kapatah mengabdi Senopati jagat Dewa Patung semono anteping putuku Bathara Kresna marang putu-putuku Pandhawa nganti rewang-rewang talak brata menggoro sawise bisa dilugah putuku Bathara Kresna ora tumuli sowan ana ngasane pun eyang ingkang bakal yuka perang ingkang Trowata yen to perkara kuwi Yuna Presa marang Lamprong adiku putuku Janaka kepiye sabisa jugarake anggone tapa putuku Bathara Kresna lan nyuwarake ana ngarsane pun eyang Yurmbapunten Kanjeng Eyang Mobil Samalki sasampunipun Koko Prabu enget dumateng jejibanipun mundhut pamit dumateng ing wayah bilih Koko Prabu kepengin sanget anyaketi wonten ing negari Ngawungku namung nyumanggaken wigatinipun Koko Prabu Bathara Kresna pinanggih kaliyan Koko Prabu karena pramila bisuwanipun ingkang wayah pamung sareng kanthi kaliyan adi kula pun Dimas Setyaki mekaten Kanjeng Eyang Lenglang rambyang yuan condro
kate wengan suwing diaslit katu rindan limot kabyatan ning rinu Rio Manawu kekungiwan wiseso tanono kang bujiwara Rara sumet demi ngakoso Jagat jiwa bato pemuto putu-putuku Pandhawa sawise juga putuku Bathara Kresna semono tumuli anyaketi marang negara Ngawungga yen saka panduganku putuku Bathara Kresna bakal pinanggihan marang putuku Karna iku pancen ana wigati ing waktu tumrap besok yen perang-perang Baratayuda ing baku ngeman marang putuku Karna nanging kabeh iku kumanku putuku Karna kepi yen to pancen bisa kedadian musuh marang para Pandhawa ya pancen kudu kaya mangkono ananging yen to pancen wis jinaka marang Jawata ora selak menang besok akhire aja banjur darbi rasa sanggawuhi mesti iku klebu sedulur mutu kasih iya orang yang ini bakal gawe legane pamikirku besok yen to wis paripurna putuku Bathara Kresna yen to wis kundur ana negara Wirata banjur sapa ingkang pungkasan kapatah yaiku dinuta ana ing negara Ngastina yen pancen putuku Duryudana anyanggana masrahke marang negara Ngastina marang putu-putuku Pandhawa ora bakal ana kedadian perang gedhe ingkang budone akeh bebanten nanging yen puguh rasane putuku Duryudana ngukuhi marang negara Ngastina urung ora bakal ana kedadian perang gedhe iki perang Baratayuda ananging pomo diumum kinarya gegambaran senajan peperangan iku akeh pangorbanane iku dadi kang kinarya nyari katenanan tumitah ana Macapada ana tetembungan sapa ingkang salah bakal selek kasih liyane ya lah sabanjur bakal nyutresa perkara jalma ingkang lila legawa pati uripe kinarya sarana yaiku mujudake pasrah marang patine tanpa tinari yen pamunten Kanjeng Hyang Bilih Eko Candra Kapangka bilih wenten Brahmana ingkang medhak saking pertapan sampun ngagem busanan sarwa sipta nggih punika pun wujudipun Brahmana Begawan Rawan Jaya Wilampa ingkang sampun sumedya mataken dumateng pecah gesangipun wenten salbeting wana Kurusetra wasoko
syukur yen kaya mangkono Setela dawuh terus kemaringake lah sawise pancen wis bisa kasempatan apa kang dadi sediamu lan saono perang Baratayuda yaiku pungkasan pun yang mung bakal nyuwun pisuan Kaki Semar Badranaya senajan to Kaki Semar Badranaya iku mujudake Tapa Sudra Wulandara senajan to mujudake pidak pejaraan nanging iku klebu pusaka kang bisa kondu jimat kang bisa ngucap aja nganti putu-putuku bedake marang golongan aja bedak-bedake marang sapa wae senajan to kawula ora sepira udawa-danane nanging bisa mrambah kawula marang Gusti lan kawula aja banjur negake marang para kawula cilik amarga yen to jeneng sira kabeh dadi bratat angkat tanpa dijunjung marang para kawula pangeh lamun dateng sedipun eling marang para kawula yen dongono coblosan lagi sing tak sanggup ngestaken jauh namun nyuwun pangapunten kaya bilih sampun sawetawis Kakang Semar punika mboten sowan sababe apa mboten pangertos yen bakal nyuwun prisa isu prisa karo Lamprongati sing duwe Semar halo kok kula wonten paring dawuh Kakang Semar langsung apa ana kang ngendu marang Kaki Semar Badranaya mboten wonten ya sedaya bilih sepuh manggapipun para kadang pendhawa mboten wonten kang kumawan tumenapa dumateng Kakang Semar Badranaya apa pergo lelangsuan jaluk udah bayare boten lebih dhewe yen pendhawa karepe kejiban sing akeh mung sambatan boten Kang Mas Wekudara wis saiki ngene aja wedi Kang tak utus Ututana nungkul marang putuku Bathara Kresna ana ing negara Ngawangga ingkang tak kuwatarake yen to ana ing Kumawangi durung tukul marang Rakawi yen kaya mangkono aku mung gawe manut Janaka Semurapa aja wedi kangelan ngampirana Kaki Semar Badranaya banjur sawise ngampiri marang Kaki Semar Badranaya saat majane tumuli ana ing negara Ngawangga ngestaken jauh yen to makasih kecangipun namung nderek kewara kanjenengan keparingi wayah badhe pamit sing lan hati-hati Semurapa aku jaluk pamit pamit tuwe tak jaluk yes gen putuku Werkudara sing praetna hati-hati barbadanku aku jaluk pamit iya Dimas sing praetna hati-hati ya Dimas yo semanten ugi Koko Prabu kepareng ingkang rayi badhe nyuwun pamit wetokno marang Satria Mojo rumahku ingkang bener ngestaken dawuh iki jejibane sing abot ngestaken dawuh Koko Prabu yen kaya mangkono sing praetna hati-hati yo Dimas pangepunipun Koko Prabu Dewa bareng kakangku aku ojo nganti berake marang gawe marang Maswati kakekku sudu ngetoke marang kudu mulya Dimas yo sikap
Halo, muka-muka tansah binaya mungkin dulu pintu hati. Putuku secaki belum dibarengan jauh ora tumuri dereke marang rakamu sakala iya sejatosipun ingkang wayah punika badhe nderekaken dumateng Kamah Werkudara saha Kamah Jaraka namung ingkang wayah nampi sasminta kaliyan Kang Mas Setiwu ngono Dewa, lu paringan jauh. Ora tumuli ndereke marang rakamu, malah paring sasminta karo Sentaki. Senajan to kados pundi ingkang wayah kintun kewara, namung tumpuke mon badhe tumuri nututi dumateng Kamas Werkudara saha Kamas Janaka ya. Yen kaya mengkon kang dadi kesamu mung gari mangsa bodho nanging kumadi kuma aja lali lan aja ngrewake gawé marang kowe ya sesuatu gawé ya tuntuning pasoanan wadya kung tanpa sabawa Kapraban sang Narendra Tama mengun kaunangan wirwu sing buka cipta berputi mantono rearas tanyo mangono kutapo Derengan kesepuno panjang Buminoto ingin ku sal geger Joko sing serta karya pasti Banjawi ora kaya utusan negari ing Astina Danyang Dono yang hingga setinggi derajat-derajat soto manggi kromo kajat ingkang wenten salebetipun wiswana
Tumandak alon tata trapsilan nira mungkin patan ira ngatur kagungan tosi ingse mungkin asta bukulut cakat Dewa Bathara yen bakal sinamaran lurak kaya sing bagus dhewe yaiku Kumbayana padha kanthi raja putu bagus petunjuk wayang-wayang prekanthi putu iki sareng kesal nanti pun yang ketemuan dengan apa kita bisa menonton kepada ini kan wayangan pabrik rokok itu untuk sahabat foto karena tak tombo kanthi bunyi pamijirku manggito paman kepan mengatakan pabekti oh iya matur pun sangat matur iki cuma pun bapak betul sanes nuturi pasuci pojok pertengahanipun anak lagi kula pamitan kali kula kita terus nutur jimat kepaling akan pabekti kula kunci paman paling akan pabekti kula kunci ya kembali kemangan apa kanthi bengi pamilihku kejaba saka iki kadingare ngadep pun yang salipun liang ana wigati apa ingkang matur iki kuwalem sadherepun matur yang kata-kata kepanmu ingkang wayah ini rumah beri paksa itu bisa mati weh rembak ingkang tuna-tuna iya lah tadi ingkang ngomong sepisan tuwit wonten kawulujengipun yang tak warga ingkang ngomong kali nggih menika dipun utus kaliyan anak Prabu Duryudana ingkang wigatipun boten sanes pilih para Kurawa menika sampunanipun Nggana lan kampung umaos kawon kaliyan para Pandhawa rikala wonten sayembara panggungan anak Prabu Bathara Kresna lah sabanjure lah wonten iki wireng kabar bilih anak Prabu Bathara Kresna menika nampi kanobrani menika nampi Citaksara lah pramila kula badhe izin pamilah Kanjeng Eyang serba dengan kota kalebet dados sesepuh kepan badhe pinanggih kaliyan anak Prabu Bathara Kresna wigatine ketemu karo putu Kresna yen dipun keparingaken kula badhe ngongak ki apa badhe nuweni senajan namung sakedheping mitra badhe mangertos isinipun Citaksara lah upami kok kula mboten hafal malah kepareng badhe kula suwun nampil nggih menika badhe kula fotokopi kula sampun beto bolpoin menawi mboten terus napa mboten dipun paringaken badhe dipun fotokopi wong mesti yen to perkara kuwi bakal ketemu marang Putu Kresna ora bakal ketemu dalaran Putu Kresna kuwi pancen sawetara ora sowan ngono sanipun yang yen panjenengan kadare pamit bakal
mangerteni isi kitab iku ora ngomongno mung betul kesana nanging klebu bebal pilih sepuh lan Pandhawa yen to aku pinaya dadi badan wakil kula butuh Pandhawa yo ora dadi apa babagan tak keparingan lan orane mula saka iku kudu ana sak jabane ngrangkah negara Wirata kuwi dhisik tak rembug nalika putuku Pandhawa senajan to Werkudara Janaka ora ana babagan iki muku aku ingkang tanggung jawab oh makanan ngene rasa lajengipun sakwise tugu ana ing sak jabane langkah rembug oleh lanurani bakal napa katrangan keng Rawaca yen to kateng kersanipun Bupati nyuwun pamit derek punapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Eyang dipun ati-ati yen ana Prabu Mitadewa Bupati nyuwun pamit ingkang atos Pamanudana lan Mbah lagi dari pamit ya ingkang satu paman iki napa satu paman mugi-mugi ampun dangu-dangu ingkang wayah nampi katrangan teng Trawaca ora gantalan tapak mesti bakal rombong katrangan Kadya Bathara Sentaki wonten paring dawuh kajingane ana Pandhita Dono pikir ora tumuli kepung boten kula wonten ing mriki wonten negari Wirata Kanjeng Eyang menika kalebet dados sepuh sedaya kadang Pandhawa menawi ingkang wayah punika lajeng nengaken kabeh monggo tentu kemawon badhe mrosakaken kalengganipun Kanjeng Eyang menawi wonten negari Ndorowati pinanggih kalih Dono sampun beres lha kok malah wis beres ya syukur yen to dadi rasa sangga nggih tumraping negara ing Wirata mbuh kepiye wae aja nganti ngrasakake asmane pun ya desaken dawuh ya kula saka iku tak jaluk lebdani pamikirmu metu njaga temono Pandhita Dono desaken dawuh keparing sing wayah badhe pamit sing mati-ati dewa kula teparingan dawuh temono para putra-putra Pandhawa tak jaluk aja nganti ana kedadian iku gawe kabutuhan marang sak padha-padha tumraping mundur lan urang putuku Dono uyo hari mungsa bodho purba wae tak pasake marang kuwi ger putuku dewa ngesaken dawuh ya keparing ing wayah badhe nyuwun pamit ya sing rek ati-ati punta kula wonten paringan dawuh derek marang yang muring sanggal pamujat muga-muga pikantuk karaharjan lan sinebeju marang sanesa kesuaken dawuh nek kula semoga derek marang yang ngesaken dawuh kan dene pate bayu ruko budana kabeh para wadya bolo aja nganti kang lewati dawuh yoga yen tok ana dom suruping banyu aja gawe itu maling marang para kawula di gawe rusak negara desaken jauh Kanjeng Dewaji keparing
Ingkang abdi badhe pamit sing prayitna ati-ati. Oh, to. Wis pun pananggen sang Brinata sabda Pandhita Ratu. Sabdaning Pandhita Tangkang Olawan Pandhita Ratu nanggo sapisan rata tiyang senegari Indra Kresna kita nglantang antara bebek. Inggih kuwasa kudu kiraton udah saking gampar kentara ngagem gamparan gading. Kadhereke dumateng ingkang wayah kalih dalah para abdi ing pengajap milut parangi wong kau kuwaos ugi negari Wirata tasah pikantuk santi-santi mulyaning negari. Santi
Thank